Nggih, brangkalan niku pasti 50, Kung. Kawane 55, garane niki mengke dipasangne. Lek kuwi murah tapi lanu kuwi 12.000 Joko Tole. Bolong leren sih. Nyapa? Ya lah orangnya apa? Bolong niku tak cepaki sing 15.000. Ya sing duwe urung tak oke yo. Kuwi tapi ungkalane rada atos ya, Bos. Iki tak telu lah. Bolong kuwi. Dama itu kuarit terasa larang-larangan murah tapi landep ngono. Nek sing bolong iki piye landep to ya tapi ungkalane rada atos to. Iya. Lah iya. Murah. Lah saiki lho Mbah 15.000 karo 76 larang 76 lho Mbah. Kuwi arep senengane Pak lha kuwi cekel Pak niku. Iki gentenan jajal. Lah lek kuwi 12.000 kuwi arane arit lempit. Bensin sak liter. Iya. Landep, cuma lek kuwi kelemane sitok. Gampang ceklek Joko Tole niki ngoten lho. Lah lek bolong niku ulet Mbah. Ulet niku. Cuma ungkalane rada atos. Lek niku lem brangkal niki ungkalane empuk. Soale fideran nggih.